Selamat pagi guys. Untuk hari ini tanggal 17 Januari 2026 kita ke pantai. Ikuti kita guys untuk kegiatan hari ini Pantai Gunung Kidul bersama PT Dongfeng Semarang. Rasane kaya mangan lawuh sate, senajan saanane sing penting kowe ngombe kembang tahu, rasane kaya ngombe susu, ra usah mecucu terus nakuro kowe ra bakal tak madu. Tenan rasane wong kang lagi kandung tak perjuangke tekan janur melengkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Bakal letre kowe aja sumalang, tresno ora bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jen istimewa. Rasane kaya mangan lawuh sate, senajan saanane sing penting ro kowe ngombe kembang tahu, rasane